Suka kerawa saking poro tamu dengan saya ingat campur rawo hingga kuatan di dalam saking keluarga besar Bapak Mujianto sak keluarga kita dan Ibu Tati. Semoga sak teringi pun katurakan sinarangan nyusahita sarang-sarang muji syukur alhamdulillah wonten ngasani Gusti Allah ingkang mugi waos ing menapa ing wedan dalu menika kula dipun panjenengan sedaya tasih pinaringan seger warasan sehat walafiat saged angrawi danganipun inggih menika saking keluarga besar Bapak Mujianto dalah Ibu Tati boten onten alangan setunggal punapa-punapa. Boten sepen semoga selawat serta salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi wasan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ingkang katenggo-tenggo syafaatipun benjang yaumul qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Lumebere kagem para tamu undangan ing sampun rawuh sugeng rawuhipun sugeng pinarakan sekeca sugeng angrahapi pasugote ingkang sampun samadya wonten ngarsane panjenengan sedaya ing sampun rawuh sinambi nglarah campur sari kreasi ingkang badhe dipun aturaken sinarengan nyusahita ingkang kasekuyung disarengi para kadang kawula wonten TBS Audio ugi dipun abadikan setunggal wonten Mustika Production. Pun sampeyan kuasa rombongan sinarengan nyusahita ingkang dipun mandhegani inggih menika saking Kang Mas Roko Mas Bagus Edi Sucipto ingkang mijil saking Telata Soko Sayuran Kecamatan Jepun Kabupaten Blora ngaturaken matur sembah nuwun dumateng keluarga besar ingkang hamugati inggih menika saking Bapak Mujianto dalah Ibu Tati sak keluarga. Semoga mek sepining swasana kagem para tamu dhateng sampun rawuh saking keluarga besar mlebu lan sak putripun saking para kadang kula seniwati ingkang dipun asta langsung saking Korea. Alhamdulillah ya Allah. Barokallah. Semoga setunggal mampu kok setunggal salam all artis Sahita. La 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 la. La. Ayo deh. Korea lagu nih. Rancang. Walimatullah Hitan nggih menika saking Dik Dika. Nah, iki netepi sunah Rasule Gusti Kanjeng Nabi. Anjir, Mas. Nah, sunah Rasule pun dilakoni ditungake muga-muga saking Dik Adi mugia dados putra ingkang saleh. Amin. Gunani nusa bangsa agama masyarakat. Lumebere kagem temanten kok temanten. Iya kan sampean dadi nganten ngono, Mas. Bapak Ibu ini gimana saking Bapak Mujianto kali Ibu Tati. Nah iki wong loro sing penting aja nganti lali nadyan abot susah bungah Bu Tati kali Pak Mujianto tetep kudu dilokan lakoni Mas. Dilakoni ngono tok. Lah iya nek wong loro bareng-bareng kan tetep dilokan lakoni to. Nganu iki gak ngantenane Dik. Lha iku bapake sapa kamu? Bapak Mujianto. Mbak Ibu? Ibu Tati. Lah nek wong bareng-bareng apa? Dilakoni. Lakoni wong siji. Wong ping pindho lho kan lakoni to, Mas. Oh, berarti monggo Pak Mujianto kali Bu Mujianto nek badhe nglakoni. Loh,
Maksudnya piye? Ngakoni bareng-bareng tapi tidak dipecah. Ngomong putranipun cemide kok saking Mas Dika. Ya ngene ya sing jelas to, Mas. Rumahmu saiki tambah ngono, Mas. Iya, pecah ya, Dik. Iya, pecah itu. Mangga, lanjut Cahayu. Asap damai. Tanah bisa lelaki hatimu Dik sinten Mas Dika. Oh Dek Dika, semoga menjadi anak yang soleh Mas. Amin. Ya cepat sembuh, kalau cepat belum sembuh jadi anak yang pinter, cerdas, berbudi luhur, yang beriman, bertanggung jawab dan dapat jawab. Dipercaya. Halo, halo, ini apa Mas janjane? Ibu bawang sempat DPR maksudnya ngene lho, kok sampai nek Dek Dika dadi lurah, mesti bertanggung jawab dan dapat dipercaya ngono lho. Saya berjanji. Ngapa? Saya berjanji piye, Mas? Akan mengayomi janda-janda muda. Wah, nek iki dadi lurah sing diutamakan janda-janda muda. Wala kok pinter men to, Mas? Aku yo mau nyoblos kowe, wong kirane aku mau dadi rondo. Lho nek aku mau dadi tak apa yo, aku sing nyoblos kowe. Ngono ya, Mas ya. Ayo lanjut teh, Dek. Sabto pandutaratu. Alhamdulillah.